Nggih, saking Kediri. Oh, Kediri atau Kediri. Mas Adi, Mas apa iki? Gus Imron. Mas Jarwo. Gus Jarwo. Sekarang lho kalau melok limbukan ono gagrag Jawa Timuran. Oh nggih, Pak. Kula ngantuk pamut aku kok dipulut ngono lho, Pak. Ono watoning padha krasa di mumpung adimu niken salindri sik nenggani monggo kasuwun dik niken jumeneng dik Sugeng dalu. Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu, Dek. Nggih, ngaturaken tepangan riyen. Kula nate nderek jenengan pun mboten nggih. Wah, wis tau bolak-balik kok. Walah. Dan terus Tapi jarang ikut wayangan. Hari ini spesial sari mawon. Campur sarian mawon. Alhamdulillah saged kepangin jenengan malih. Alhamdulillah. Mugi sehat selalu panjang umurnya. Amin. Amin. Pun Pak Lurah yang tuan rumah. Pak Lurah namanya Pak Haryono. Pak Haryono. Mungkin nggih sehat selamat wilujeng. Amin. Rezekine kathah barokah. Amin. Nggih, ben taun manggar ya Pak nggih. Ojo ben taun ben bulan lho kan. Oh beneran. Iya, rencanane iki malah samulan pindho iki. Oh samulan pindho. Nggih nggih masyarakat. Iki nanggap ya dalane Didik bintang tamune niken ngono kok. Amin. Malah iki sok yen lahir kakung yen lain lanang nanggap wayang maneh iki mestine. Cewek yo nanggap wayang. nanggap wayang tapi gadik niken dalane tok. Duh, ya apa. Napa Pak, enten pamundutan apa mboten? Pamundutan ana sumanding. Waduh. Mboten selalu serius. Napa manut. Manut kan? Iya. Manut lagune. Napa sumanding napa bawarien? Halo. Bawarien apa sumanding? Monggo manut, Mbak Niken manut. Mami bawa napa? Oh, bawa megatrung mawon to sing saklit. lit khusus nganggo kira kopi reng. Elek Sindro. Hati-hati, Pak. Hati-hati. Oh, ya wis nek sumanding ae. Oh iya ya. Barber ya, Pak ya? Ya, barber. Iya. YouTuber gak bisa posting deh. Iya, kali YouTuber. Gak usah. Ini teman-temanku semua, Pak. Lah iya bisa itu. posting abang kan Gojek. Nggih, saking Kediri. Oh, Kediri atau Kediri. Mas Adi, Mas apa iki? Gus Imron. Mas Jarwo. Gus Jarwo. Iki lho. Pak Ijo, ya Mas Pak Ijo. Jarwo. Pria. Suka Terus ki sapa Mas? Imron. Siapa Mas? Imron. Sukron ya. Sukron. Semanding kan? Nggih, Pak. Ya. Wali Sukron iki jenenge. Bote kenalan di bot. Duit kanjengan apa pripun, Pak? Aku gak apal lah kan. Kowe cinta nonton misalkan apal lagi. Jane kepowe iki dipedani. Napa lagune? Ya sumanding cuma gak apal aku wis monggo Nggih, dhisik. nggih bar sumanding to panjenengan Ya. apale napa? Aku Kali yo- kotang apa? Aku
cinta tak terpisahkan. Moga Mas Sumandi Mas.
40 juta rek sak Wah, langsung. 40 juta kok sak ngrogoti genset kok piye Pak? 40 juta. Ninggal jas. Meninggi-ninggikan meninggi. Ki jarang lho gal melok limbukan ono gagrag Jawa Timuran. Oh nggih ya Pak, kula ngantuk Pak, motoku kok dipulut ngono lho Pak. Ono LTK piye? Hah? LTK. LTK? Iya. LTK what? What? Lem? Lem. Oh. Oh, ngertiku lem Q Pak. Jawatir tak jalukno tambahan Pak Lurah lho kan. Ya. Wis gak usah Pak. Gak usah ya usake ya. Alurah wis babuk. Dorong. Oh durung. Dorong. Endi to? Kandhane motoku lek iyane buret kok. Oh, dada-dada Oh iku. iya, halo Pak Lurah. Sawerane Pak Lurah. Orang sedang baik Pak Lurah, penting sesuk nanggap mana Pak Lurah. Ya. Ya, Pak. Bagian Napa Pak? ditatar pisahkan iso aku. Gak apa ya? Cinta terpisahkan iki Pak. Repot. Repe sing Sabin jenengan anu, ralse. Ralse. Sakira Mas. Tresna iki temenan. Ya. Tresno iki Iya, Bapak. tumangka Lho. kabeh mau amarga Tanganane mboten saged ngatek nggih pun lho Pak. bisa. Kesambar kolesterol aman nggih Pak? Pak. Aman. Niki ku Mas. Tutuk aja. Jomplo. Mika niku jenengan coplo. Ya ya. Aku lagi ngerti bahasa coplo. Oh, coplo. Complong itu kok lho. Wadahe susu kaleng kok lho. Oh, ompluk kok. Coplo niku mboten sing jegur niku lho, Pak. Kecemplung iku. Tuguyu. Lah iya. Terima kasih. Ojo kapok melaku kan ya. Nggih mboten to, Pak. Dongakno ono jalukan maneh. Amin. Nggih mugi-mugi jenengan pokoke sehat selalu. Amin. Panjang umure. Amin. Rezekine ora lokak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih mboten kapok. Gak Seneng nggih, Pak? seneng aku. Alhamdulillah, puji Tuhan. Sampun nggih, Pak. Salah bungkas opian. Oke. Apa? Mbok menawi Pak Lurah nyono apa kan? Napa Pak Apa Mas Lurah? Eri? Mas Eri film kok. Carla. Yuk. Napa? Mutiara. Mutiara. Ya itu. Mekar. Mutiara. Mutiara nggih, Pak. Versi Niken. Nggih, mutiara aja. Aja. Napa, Pak? Napa, Pak? Waduh, gak iso, Pak. Gen Z kok rondo kendungan. Makin mawon kali sih dari kembangnya jagat. Lagi? Nggih. Mungkin mawon nggih, Pak. Makin mawon. Jadi ini. Kula derek rondo. Sampai
Hati-hati di jalan. Nggih Pak, matur semangat Selamat nggih. sampai rumah. Menawi kula enten klentu-klentunipun panjenengan ngapuran nggih Pak. Nggih, sami-sami. Nggih, I'm sorry. Dadah Pak, Nggih, bye-bye. matur nuwun, matur nuwun, matur Iya, nuwun. Pak. Sukses. Iya Pak. Lagu di sakit. Oh iya iya. Di Pak Lurah. Haryono nyuwun tali katresnan. Nggih, Pak Rus Ndagapan. Nyuwun kepilut. Kok apa Mujiono. Ngintip cok.